Gadak nganggo boarding. Kaya pesawat. Wes ngandel ora ketoke mlayu lurus. Saya mumbul. Kres. Ora mabur. Kres. Aduh yuk. Edan kowe, Ratu kok dibandem watu. Janjine liwat ngisor kok. Munggah ora gah kok. Nek wegah mulih ora apa-apa kowe. Mulya kono. Wegah mulya. Anggepe ora watu dibandemke. Ngopo ngetute? Jare emoh. Melu. Wong edan ora. Mandeke kok nabrak-nabrak ora. Ora nganggo nganu lampune rem mati. Lampune rem anggapmu Kresna bokonge kaya lampu napa. Iku akal-akale iki ora mutu. Ya dikeki sithik nek abang ora ketok nek mandek. Kok sik Bagong menengo sik. Iki nang wong pawongan. Pawongan sapa? Bocahe bagus, gagah. Sing mburi luwih gagah. Takoni. Ngopo? Wong takon-takonan kok kasar ki cara piye? Nggih, pripun carane, Gampun? Iki ana pawongan sapa? Takon karo aku Soma Lelana. Aku Soma Ngerjita. Iki sapa? Ana ratu kok pakulitane ireng. Tak sawang terus mbalung sungsum. Kowe sapa, Prabu Kresna? Piye Bagong? Niku tukang sulap. Genah yakin wis tenan. Lah kok nggawa bludhok semono gedene? Kowe darani kirik. Wis. Kok njur gereng ora? Padake menungsa Om. Wah, menungsa to? Menungsa jenengmu sok. Menungsa kok apike kaya ngono. Lucune ra jamak-jamak. Ana cangkem kok ambane ra jamak-jamak. Ya to, Di? Wah iya. Kuwi dituku wae nggo dolanan ning omah. Mang Lilani tak tantangi nggih, rasah wis. Trimake melu aku kudu sabar. Asem tenan. Digeguyu ya aku. Barang-barang rupaku tuh ya ngeceh banget. Jenenge sapa mau? Soma Lelana, Soma Ngerjita. Amang dua Soma. Apa? Dua Soma. Ana apa Prabu Kresna? Kisana. Aku kuwi kepengin golek pawongan sing pinter. Sebab aku lagi repot. Repote dulurku dikunjara ning Pakunjaran Gajah ning telenge wana Krendayana. Upama kowe bisa nulungi karo aku iso njebol telenging Pakunjaran kuwi, iso ngluwari adi-adiku Pandhawa 5 cacahe. Kowe njaluk apa tak turuti? Apa njaluk patine bludhokku iki apa piye? Kowe iso njebol Pakunjaran iki tak pateni. Mripate pendonang-pendonong kaya ndok ceplokan. Ambok golawuhnya dimplok mataku. Setan ki ora. Aja ngono dindak nesu, Kakang ndak nesu. Wong kae ya menungsa lumrah. Menyang endi dununge Pakunjaran? Kowe sago, sago wae. Ayo tak tutke. Soma Lelana.
laruta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Yai Soma Ngresita Kakang Sumalana piye katon pakunjarane kukuh bakuh kaya ngene nanging yen to katigdaning siadilan pun Kakang tetunggalake dadi siji lawanging pakunjaran digrayang wong loya nuwun panguwasaning dat kemurung dat muga-muga bisa kasembadan luwari para Pandhawa ayo Kakang ndak derekake Kakang ngandel ora Yai lagi tak grayang wis ana Prabawa ana kelap-kelip abang kowe krasa ora iya aku krasa iki dadi srana mbok menawa iso jebol pakunjaran Kojabat Carita ginaryang dening satriya kekalih Sumalana Soma Ngresita Noyana Baskara Titi mangsa pecah lawanging pakunjaran ical wujuding pakunjaran wenteh Iwang Pikulun Bathara Kala lawanging pakunjaran ngingi Sumalana Soma Ngresita babar jeneng wujud Anala Gareng lan kula Petruk Pangling Nala Gareng Petruk nggih Dara nggih Gus nganti pecah pakunjaran nggih mboten kok pamer mboten kok umuk kula sing nulungi sampeyan nggih kalih Kakang kula Gareng wila ora nyono babar pisan lah kok jebul malah para panakawan ingkang keduga bisa mecahke wujuding pakunjaran nggih nggih pancen nggih kula kok nggih nyuwun apunten mboten pamer lho Dara dan selamat Dara waras to Doan iya Bagong waras syukur sampean ditulungi oleh Sumalana Soma Ngresita sing pados piyai loro Ndara Kresna Sumalana nendi keteng mriki wau sing iso mecah lawang niku Sumalana Soma Ngresita dua Soma sing ana ming Nala Gareng karo Petruk kok kowe rating matamu kuwi ora karo kakane kok nyeluk rating Sumalana Soma Ngresita ndi aku Sumalana aku Soma Ngresita berarti saya ngonekke bludok mau kowe ya setan kowe bendina srawung kok ketegelen kowe ya kok ngene kok padake kirek sampeyan niku pun ngerti to sejatine niki sinten wis aku wis ngerti mula aku njaluk tulung karo kakangmu sak loro niki nggone dadi Sumalana Soma Ngresita ha kok ora omong ora tak tonyo ning kono mau-mau penyakit kok endi reng dolan ning kayangan ora ngerjak-jak ya pengen tekan kayangan kok aja ratimu ya gong aku nakokke bapakku. Bapakmu ora Semar to? Udu. Aku karo Petruk iki duwe bapak dhewe ning Semar ki bapak sambungan. Berarti bapakku barang udu. Kok udu? Padahal kowe kan kakang adi karo aku. Ha iya ning udu bapakmu, ming bapakku karo bapakne Petruk. Berarti kowe aku adimu ku Alon. Ha iya. Terus bapakku sapa? Ayo empuh aku ora ngerti. Bapakmu sapa jenenge? Begawan Solontara. Anak pendhita to kowe? Petruk, padha. Aku karo Gareng Kakang Adi anake Begawan Solontara, ya Begawan Gandarmawaya. Saiki nanti neng kayangan. Wah, anak dewa. Ha iya. Ha kok ora tak takoke ora pangling lho anakmu Bagong.
Kuwi iki dudu bapakmu, iki mung bapakku karo bapakne Petro. Wis gugat nang kayangan. Ora sah, Bagong. Wah, lha ku piye iki? Kowe iki wis anake Semar. Hah? Anake Semar sing asli malah kowe. Masa? Heeh. Tenan ya, Tru? Ah iya tenan aku wis dingendikane Sang Hyang Menang kok. Tak takokke, nek Bagong niku sinten? Kae anake Semar asli. Patutan karo wedhus jare. Karine karo wedhus. Men lah. Ben. Karo wedhus ya men, karo kirik ya men. Sing penting Sudermaku. Ya kuwi Bapak Semar. Ki anake asli, anak Kualon. Anak Kualon, nek aku di sedulur Petro, nek bapakku Dewa. Bapakku saiki isih urip neng kayangan. Wis ra pengen. Luweh pokoke. Mbok kula dipek anak. Ya wis jagat Neksenana Bagong anake Kuntadewa. Modar cocotmu kowe. Anak ratu kowe. Kalahir kucing. Kucing cengelmu kowe ora. Ponokawan bendaramu jak kundur. Iki Seana Ruhara. Sinten? Lho, Iwang Pikulun Bathari Durkuran Bathara Kala nek ora tak singkirke, Bagong bapakmu celukon. Siap! Mer! Ha tenan ora micek to? Lho. Wong tuwa didak wetenge ora. Lho nyambut gawe micek idak modar kowe. Timbali ndara. Kon ngopo? Saiki kon nggawa baju renang. Lho. Kon iso senengane ora? Yai Haji kula wonten paring adhawuh. Arjuna kadangmu sepuh derekno kundur Werkudara keri neng kene karo aku, Semar keri neng kene karo aku. Karo Ponokawan telune neng kene keri karo aku. Piye ta iki? Sing arep digunakake tenagane iki sapa? Kok wong pirang-pirang kon keri kabeh? Konsumsine piye? Mbok yo nganggo pikiran. Wis to, do manut karo aku. Sendika kok Prabu. Enten apa to, Den? Nek Bathari Durga wae mayar nanging Bathara Kala ingkang angah-angah golek pangan Sukerta. Nek ora Kakang Semar karo aku sing nandingi ora bakal iso menang mungsuh Bathara Kala. Ah nggih, sendika ngestakaken dawuh. Gunjang gancing langit kelamp-lampatun lir kincang ing risang mawe gandrung Bathara Kala Wisnu iki sing gawe srana cabar nggonku golek pangan. Hayo menyang endi papane wong Sukerta bakal dadi panganku. Yen kowe arep mangan bocah Sukerta kudu iso nglangkai marang bebatange Dalang Kandabwana. Lho. Dalang Kandabwana. Kelingan ora? Nalika kowe ngoyak malinge nganti ndaluk pengayoman ning pepanggunganing Dalang Kandabwana, wekasan kowe mlebu panggung kono. Nganti tak waca tulisan sing eneng bathuk, sing eneng dada, wekasan tekan eneng gigir. Kabeh tak waca ora ana ingkang cicir. Kowe nglumpruk ning ngarep aku kowe pasrah pati urip ora bakal ganggu wong Sukerta. Apa kowe tak baleni nggonku maca marang tulisan rajah ning awakmu Kala. Waduh mati aku. Sawangan iki panjakku. Iki pengendange. Iki penggeronge iki. Iki dolope. Ayo komplit saiki. Nggawa komplit ora ming dalang ro panjak. Tok baleni ganggu gawe para sedulur-sedulur
sanak kadang mitra kawruh sing lenggah ning kene tok giri godha aja takon dosa. Aku yang bakal gawe sampurnaning patimu njaluk pamit tak golek papan sing adoh saka papan kene. Bathara Wisnu. Tahu dadi dalang barang to. Wedan tenan. Jole mayang piye wis tak gagas aku. Critine ning pasewakan. Iki ngapa Gong ora dituthuk ndara kok sik males aku. Ora wani maline karo kowe. Semar Betari Durga. Nggih. Tobat. Kakang Semar aku ora nrimake Kakang Semar. Aku ora trima. Pandhawa luar saka pakunjaran anakku Bathara Kala kok dadi nganti ora iso gawe mangane bocah suk. Kakang Semar kuwi aja edan kuwi arep ngopo kowe? Tobat lah kok nekat temen kowe iki arep ngopo lho Kakang Semar kok lambene menjap ngono ki. Aku wegah. Ngono kuwi lho senengane anggere ketemu aku njur ngono kuwi karepmu piye to Kakang Nayantaka? Karepmu piye aku wegah aku? Mo Kakang Semar aja edan Kakang Semar. Aku wegah, terane kaya ngene aku wegah. Mula kok ilate dawane ra jamak-jamak. Kaya kirik. Badut ora. Wong tuwa kok gragas. Karo Betari Durga kok doya-oya ora. Mbaya liyane kowe iki Semir ora.